kiri Nona manis ku kanan ceblok Pak. Kowe iki lho nyapa? Ping lagune ora kiri terus ra iso. Aja gelem didokok pinggir kene. Lah karepmu njaluk nyapa? Pancen lho ngono lho. Lagune iki ngono kuwi. Yang ke kiri. Nusantara. Latihane ning omah iki ora sampe ceblok ngono kuwi. Nusantara. Oke. Sekarang kanan kiri. Nona manis putar lagi. Wis suwe-suwe iki ayo pembunuhan karo sinden. Sekarang tengah Nona manis putar lagi. Nyapa? Dituruti lho iki. Pak, napa? Yen aku tenan saged berlanjut. Lah nyapa? Ndokku bledos. Banyolan lawas. Ambok menawa kene do kangen kabeh lho. Kangen dengkulmu ya lak jaman biyen percil sik nom-nomane ra apa-apa. Terkenal dengan gesik penculat-pencolot langsung gerakane lincah. Kuwi lak ra dinyang. Lah terus serene Pak Minto ngenyang wis biasa ae. Iki lho. Wong sing sok ninggalke barang lawas. Pripun? Lah nyapa sapa sing ape ninggali barang lawas? Lagi mau kuwi banjuran lawas, rasa didukke lek jaman aku sik anyar-anyar kae gathuk. Ora masalah ngono ne. Aja sok gampang ninggalke barang lawas, ibaratnya sampean wong Jawa kuwi kaya dene kacang aja sok lali karo kulit. Kulite apa? Aku kacang mesti tukune langsung ora nek kulite kok. Lho. Tegese iki piwulang Jawa, manuk manyar susuhe dawa. Kowe entuk anyar lali karo sing tuwa, ora kenek kuwi. Lah nyapa lah sing tuwa kempot digawe apa ora ya sing anyar sing kinyis-kinyis ngene kok. Ning yo ada apa? Yo enek pira-pira sing dieling-eling lakon jaman. Aku pokoke bengi iki nesu tok. Lah kok nesu? Nyapa kok nesu? Masalahe Balurah, Pak Darmo lho. Ngopo? Jerene ngingu gurame iwake kok enggak iki mau panganane. Apa? Lah apa iki mau diparingi apa? Lah apa? Alah. Iwak sapi tipis-tipis.
ngomong iwak sapi tipis-tipis. Segone akeh ngono lho. Ya segone akeh ben wareg, akhire ora mangan iwake. Jare aku tekok to bos gini. Iki napa ning Lurahe Pak Darmo? Heeh Mas Percil. Walah wonge blater luar biasa. Yo blater Bu Elvi. Blater Bu Elvi. Lah ya Bu Lurah barang lho bos. Ora blater piye iki mau sik lagi nembang sepisan wis nyatus kap. Masa Wis mergo tak ngertekke iki engko lek ngantek awakmu munggah ora wurung kakean dana sing metu. Sebab napa? Kula sakniki ndamel lurik ngeten iki. Sebabe apa? Kula niku seragam kalian Mbah Lurah kalian Ibu. Dadi karena menyatu. Pak Minto, senane sampean ngomong enek satu sih tak pipi iki. Ya. Kula kali Mbah Lurah niku menyatu. Mbah Lurah niku kalih masyarakat nggih sae, kalih kanca-kanca seniman nggih sae. Ibaratnya nek Mbah Lurah Pagersari nek sampean. Wis plek. Berarti karo awakmu wis plek tenan. Pokoke dikentel-kentel nyok-nyok iki ben munggah neh. Dados kula kalih Mbah Lurah niku wis luar biasa. Niki wangsul mangke kanca-kanca seniman bolo-bolo yoga. Ora usah langsung mulih. Dadi kon ning teng daleme Mbah Lurah arep nyapa? Nyolong gurame. Mboten napa-napa. Ora sah nyolong wis dicawisi. Lah nggih mendet Mas teh mendet. Oh wis disediani grame. Alhamdulillah berarti engko yoga siji nggawa grame 5 kilo 10 kilo. Wis aman, Bos. Pokoke awake dhewe sok ben lak wayangan ning kene, mulih mampir nang Mbah Lurah. Ji kok grame. Pancen niate ngono, tapi ada catatane lek wis kabeh padha nggawa 5 kilo, awakmu karo Slendro kon dadi buruwe. Nyapa dadi buruwe? Aku masalahe kanca sing tak golek iki bengi iki mung carik. Lah nyapa wae carik? Sing nggawa dhuwit kan carik iki. Panitia. Lah ya ketua panitia aku sampe biyen to. Pokoke carik ning ndi aku njaluk tulung kon naleni cah-cah. Nggih kan tulung ditaleni teng mawon. Lek goleki carik sakarepmu, ning Mbah Lurah lek nyangon iki mau karo bulah wis dipesti anu Mbah sindene 9. Jadi cukup 9 ae ora oleh lebih. Loh, lek dagelane urusane carik. Lho, Pak Carik mau ning ndi? Aja ngilang lho, Rek. Lho, kae lho. Carik. Anu, Pak, tolong anu ditaleni agak mawon. Titen ono aja nganti kalah kae kuwi. Ora masalah, sing penting aku mau diomongi karo Pak Lurah. Ya, Pak. Asdam engko nak sampean mulih teko tanggapan iki mampira ning omah, gurame sak karepmu, jipuk 3 truk, 5 truk sak karepmu, sak puasmu. Terus pokoke sak kamote kendaraanmu. Terus sing penting cocok regane. Ora enek Lurah ora tau ngono iki juga sawaya-waya oleh kok. Acarane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 tahun, Bos. 80 kuwi arek-areke tembange gambare apa? 80. Modele piye? Yo 80. Lho. Dene dek iki sampean dek iki bengi wah iki dene apal sampean. Sampeyan ngomong, "Wah, iki lek ulang tahun ning Mbah Pagersari RI yang ke-80 iki cocok karo sing nanggap lurah gambare lurah." Gene ngono lho iki. Ya ora, sapa sing ngomong? 80 ki 8 karo 0. Ya. Tegese 8 karo 0 ki angka sing ora enek pedote. Insyaallah masyarakat mriki niki diparingi rezeki sing boten wonten pedote. Allahumma amin. Boten lho, Pak. Ya. Jenenge wong iki kabeh mayoritas masyarakat sini tuh seneng kesenian. Basar UMKM berjalan, acara mulai kala wingi. Lah kados ngeten iki gula wentahe Mas Dian, Mbak Lurah dan segenap panitia ingkang hadir dalu punika. Ini sangat luar biasa. Acara kaya ngene iki nek iso sak setahun ping 5. Alhamdulillah. Lek ngantek setahun 2 tahun pisan rugi. Rugi. Sing rugi sapa? Iki. Karo iki. Nyapa aku. Sing rugi awakmu. Sing rugi dalange lho. Ya paling tidak kita ini nguri-nguri budaya. Ora usah mikir untung rugine, sing penting iki warga masyarakat seneng, atine bahagia dalam nyambut gawe saben dinane dadi bekerja keras. Leres. Pak Minto. Ngene iki kan migunani kanggo sapa wae. Pasar malam yo berjalan. UMKM yo laris. Kanggo masyarakat. Penonton sing hadir iki ndak-ndake ora mikir utang lah bengi iki. Nah, iki kena diarani sedekah rasa. Bener. Nah, sedekah rasa ya kaya ngene iki nyenengne. La in sakartum la zidanakum wa la in kafartum in adzabil sadid. Artine apa?
Artine lho apa? Akeh iki lagu apal jangan. Lah ya iki mau dudu percil aku iso apal. Jelas iki dudu percil kok ngomong. Pokoke artine sampean tekone Gus Idam. Lah terus niki pokoke syukuran. Wis ben penting syukuran, wujud rasa syukur. Lagi ngoten to, Pak? Ya, betul. Niki hari ulang tahun jenengan maupun sinden-sinden sampean wis merdeka. Merdeka. Sekarang gantos jenengan. Kon ngopo? Paling tidak memberikan apa kepada pemirsa di sini. Contoh. Nadane. Meneng Mas. Nadane. Iki contone kaya ngene iki, nadane. Indonesia. Nadane sampean iki. Sampeyan meneng sik. Aja rokokan sik. Terus niki untuk memompa semangat para pemuda. Iki aku kon meneng. Saiki meneng sik engko ngomong. Niki Oh, iya. perhatikan dulu. Angel Ini musuh. sebagai contoh angel Ngerokok ya ora oleh. Ora oleh. mana? Ya, tak manut aku. Mematni itu. Matnos. Ngombe ya ora oleh. Ora oleh. Manut aku. Mintoi angel ngomong mana. Masalahe Pak Mintoi saiki tenan sindene apik-apik. Api-api ayo Aku lah iki jansen sing kuwi kok tetep sakmu. Iso mundluk. Ngene lho Pak. Sebabnya apa sing pol kono kok digawe gede dhewe, sindene kan cilik-cilik. Sering main ning lapangan dadi sawayah-wayah kene angin banter wis ketampek karo kuwi. Oh iya. Sing liyane ra masuk angin ngono lho. Iya bener. Nadane Mas nadane. Jane arep tak sauri. Nyapa wis meneng kok sik. Meneng Iki lho mari ngene sampean. Mosok ngerokok ya ora oleh. Aja ngerokok. Cerewet diomongi karo Mas. Yo ngalah. Ora oleh. Meneng. Oh iya. Ya. Pak Indonesia. Dari Slentem akan membawakan sebuah deklamasi atau puisi yang berjudul Indonesiaku. Pagersari Mombo 2025. Indonesiaku. Rakit aku. Indonesiaku tanah airku tercinta. Tempat di mana aku dilahirkan, tempat di mana aku dibesarkan, dan tempat di mana aku menyambut pendidikan, dan juga tempat kelak di mana aku kan dimakamkan. Indonesia Merdeka. Menengok. dengan segala keindahan alammu, dengan berbagai suku bangsamu, dengan berbagai bentuk masyarakatmu, kerukunan yang terjaga, Indonesia akan selalu tetap jaya selama-lamanya. NKRI harga mati. Matur nuwun. Gede ya Pak. Contohnya sing cilik ngoten niku sing Gede sampean, pendek. Pak. Pak, Sakniki jenengan. kami toh. Pak, amin toh? Hei. Kleru aku ngomong meneng. Pak, woi. Kami toh. Lurah. Kami toh. Amin. Kami toh. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Kula Pak Minto. Kami toh. Kami toh. Pak, kami toh. Pak. Jim setan yang ini lulu panas patin banyak kata lucu. Pak, kami toh. Pak. Jarene kon meneng. Wes Niki mau saiki foto. gede sampean sing deklamasi. Awal mau menang PKG itu. Aku ora nggo catetan. Kalau rasa catatan. Lah kula mboten ngangge catatan lho. Wes, sampean deklamasi pokoke intine judule Pak Darmo. Menyuarakan yang dari dalam hati tentang tema. Pak Darmo. Pak Darmo. Lurah yang sangat luar biasa, dia punya gurame. Iringane piye? Ijo tak iri iki. Manut mriki to. Juta Pak Darmo. Sosok pimpinan yang patut untuk dicontoh dan sebagai kepala desa yang selalu amanah, disayang, dicinta oleh warganya. Merdeka. Kamu kan ada gurame Pak. Pak Darmo, saya mohon berikan gurameh-guramehmu kepada Percil CS. Satu catatan Pak Darmo, jangan sampai rabi malih. Ya. Jadi yo iso. Pak Minto ngawure Atur nuwun ya, Pak.
Lolos ini lho. Dadi Ngene. semangat. Apa sing pungkasan aku matur aja ngantek rabi melih. Sebab apa? Tau ngenyangi aku sampean rekasane kaya apa? Berarti wis pindho-pindho. Nah, Yo iya lho lele. awake dhewe kok. Awake dhewe kok mampu kok. Ayo lek pengen dileput rabi neh. Ayo, ampun. Lah pengen dadi antal-antal kowe. Ngono mbok omongne kancane. Ya ora masalah sing dengan wani. Ora sing karo Rabi neh. Wis pokoke lek kelingan anak mbrebes mili nyambut gawe angel maju lurah kalah minggat 4 tahun Sapa kuwi, Pak? Aku Kapok. niku pengalamannya. Loh, tapi itu pengalaman kudune diomongne ben wong ora kaya Nah. ngono kuwi. Untuk pembelajaran Pembelajaran semua warga dan masyarakat sekitar. termasuk aku ngene. Nah. Iki kanggo selawat. Selawat. One for always. One for always. Apa, Pak? Satu untuk selamanya fi dini wa dunya wal akhirah. Iya, Bah. karepku ya gini Iya. Coba saya satu nada aku tak Iki minta. dudu awakmu to. Awakmu kok bagianmu iki. Wis tak minta wis lho. Awakmu kok Kamu sapa lho, Pak? Darmo wis lho. Lho Mas Dian apa sapa? Wis Mas Dian bojone Mbak nganu. Nah, jadi adile iki Ya. lek pancen kita satu rombongan siji muni liyane muni kabeh siji ora. Mas Dian bojone Iya, Mbak iya. Temi. Sopo setemi lho, dadi antemi kok piye kok rumahku. Lah iki bojone apa? Lili to. Iya. Lah ya Lili Sutemi. Jadi nak nyelok bareng kuwi Mas Dian Temi. Mas Dian, terima kasih karena sampean dan panitia saya hadir pada malam hari ini, Mas Dian. Terima kasih sudah mengundang kami, Pak Minto, semuanya yang hadir pada malam hari ini. Mas Dian, suka cucak rowo, Mas Dian. Oh, Mas Dian, pasti akeh mulune Mbak Nini. Aduh, jager lah. Ya kan kamu lah lagune kok ora parek. Ora aku nyanyi dhewe. Arep nyanyi apa kok? Mayor. Kok iso nyanyi ya? Aku delok. Coba. Sitok. Sinden kok mbok jaluk. C. Awakmu wis pindho kok arep jaluk sinden nek. Jajal. Lho malah didadal iki piye modal? Aku sama Bos. Jajal Bos. Sik. Cukup dikasih nada ben garingan golek ketoke apik dasare ya plus karo musik sekar Apa gadung. mungkin percil ki ora plus karo musik ki? Lho perlu dicoba to. Wong aja gampang percaya, Mas. Kudu dicoba dhisik. Suaramu kok iso plus apa pales kuwi perlu ada uji coba. Aku sing bendina amor Nah. awakmu ora percaya. Gampang percaya. Ora percaya belas. Wong awakmu duwe lagu lho aku yo ora percaya. Lagu duwe aku kabeh. Lagu apa? Kangen suarane. Nadane apa? Kuntine apa? D minor. Kuntine kangen parane? D minor. Lah umpama kaya apa jenenge santri pekok ngono kuwi. A minor iso, A minor. Lah nak bojo galak kuntine apa? Sabar. Bojo galak kok kunci lho. Akot. Akot ibu sendiri to. Ya. Sik, garingan sik coba. No, garingan sik. Garingan. Satu. Oh, mandek kene meneng tanpa iringan ben nembang dhewe sik. Jadi Yo. garingan sik. Garingan, aja diringi. Wis kecekel nadane ben nembang garingan. Kok njaluk diringi apa awakmu kari apa? Dadi apike suarane percil iki mergo garingan suarane dhewe apa didukung karo musik. Jajal. Satu salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayo. Satu. Pak, kalau musik Pak. Batuk Pak Haji, minum Ora. bledek. Gendasmu. Sik to, nganti tekan rap jajal kaya ngapa tak tesis. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini juga abang yang rayo. Ngapunten Bapak Ibu sedaya nggih, kakang kula dalu menika setepe kumat. Gendasmu. Iki nguat-nguatin nada iki. Lah awakmu njaluk diring musik apa? Ya musik rock. Lah ngene iki apa? Mah, Apa? kurang ijen. Piano. Piano. Iki jenenge organ. Sorry, aku rock. Aku rock, Pak. Berarti nganggo sing ngene iki. Ya. Apa iki? Drum. Salah. Apa? Anting. Lah sing ngene. Dedek marang tuamu. Gendasmu.
Rok karepmu, Pak. Dadi kok Ya. njiko sindene sampean sitok lho Pak karepmu. Bayar. Lek musik ora apa-apa ning lek nggawa sinden Sekar Gadung kok sinden ki wedok bayar. Nah, iki soalnya iki anake wong, Pak. Lho, ora ning ngono lho iki mrene ya dibayar karo Pak Lurah karo Mas Dian to. Lho, lha kowe dibayar apa ora? Heeh. Rene nggawa apa-apa? Enggak. Lah iya nyileh bayar. Sik, Pak. Lah iso lho dagelan bengi iki jedot ki kok ketoke sisi. Lah ngopo jedot? Lah apa nyekel sinden sitok bayar ora kok. Makane ben rak jedot, lek pengen nembang nang kene nggawa gawan. Uangnya lerem lagi. Kita karepe dalan sitok iki. Agek tumpon iki lho dalang iso perincian iki sampean iki. Lho, Iki Lho nek kene iki kabeh iki kene iki betahe apa? iki panggunge sapa? Panggunge sampean. Sampeyan nang kene dadi apa? Dagelan. Dagelan bintang tamu. Iya. Bintang tamu semua arep milih perangkat semene iki berangkat iki tukon apa anake wong? Tukon, Pak. Lah tukon ya perlu sewa. sik, Pak. Iki jane wayangan apa persewaan, Wis Gong? mbok lek ngarani sak karepe. Pak minta itu. Mergo Mbah Lurah panitia lah ora paring dawuh, engko lek Mas Percil nembang umpama ngagem sinden jenengan nggih jenengan paringke lho Mbah. Ora dawuh ngono. Berarti Aku mek kon dalan nggawa sinden perkara sampe nembang kuwi urusane. Wis pira bejo tak kon nembang karo uring aku. Ya Pak, wis ngene wis. Wis bayar wis. Urutane kan. Ya, saya tak tekok iki regane pisan. Lah apa kok arep duit karo sinden iso mau takoni regane kuwi lho. Apa? Iki piro iki? Sapa kuwi? Iki lho, ini sapa iki? 350. Wah. Larang men kok Loh. ngene. 350 murah. Iki. 250. Oh, dintuti malah jakrek tenan. Anake sapa kae? Sopo? Iki Tak. ora 250. ora cukup lho duitku. Iki. 300. Wah. Dhuwur men iki. Sapa iki? Iki lho. Oh, dia. Ya. 400. Wah, Gede dhuwur. Kan ora bokonge bunder kuwi. Ayo, masa kaya bal. iki. 350. Wah, sing 200. Heh? Sing Iki. Lah Nah, sak kuwi malah 450 kuwi. Jakrek. Lah sak ngono pira? Ireng. Heh? Apa kok iso ngicik iki lho? Iki piro? 450. 50. Oh, kami lagi deh, Pak. Heeh. Iki. 350. Iki tuh saya kan. 350. Karku iki terus gak nutup duit iki. Sapa iki, Mas? Piro? 300 swidak. Lho kacek 10.000 lho, Pak. Heeh. Kacek 10.000 ora apa-apa kuwi. Iki piro? Lek kuwi mbayari malahan. Ya Nah. Lek iki torok iki. Urut layak nih. wes ora apa-apa, Pak. Sing penting empuk. Ora apa-apa, wes ora apa-apa. Ora apa-apa lek diurut 300 Lah, kunjut. kowe iki tak tekoni, Nduk Pit, kowe umpama tak gawa niki kowe pira? 350. Mboten Pak, jenengan mawon mengke kula bayari. Ngono malahan. Ngene lho Mas, prinsipku kan padha-padha penake. Sebabe apa Bisa kok? iki nyambut gawe bareng ngono lho Mas, kan padha-padha penake. Sebabe apa kok Mbak Pipit wani torok ning awakmu? Sebabe? Sebab ku nak mbok gendong nggo tambel pijet. Ngono ya. Wes aku tak kira Pak wis kira. Heeh. Gak apa-apa wis gak apa masalah. Ya apa ya. Ora apa-apa iku malah gajeh tok malah. Tandonku telu. Wes, oh telu Pak. Nadane Mas. Nadane Mas mau Mas. Oke. Aku banyak kok. Rok karang. Dadi mung jigak-jigak ngene tok. Jebrol. Ora. Ora. Iki nek saka kese anyar kok. Aja nyawang, Ndro. Aja Tem. nyawang tem, aja nyawang kesing. Iya no. Ayo Dulurku sing kono. lendro ra melok. Iya, tem, aja nyawang kesing. Sing penting tandane. Tandane. Ya Mas. Rok. Ayo rambute kobong. Wah, iki tampah apa iki? Yuk. Aku padhe ngendi? Lek kuwi ora kobong. Ngerti sasi September kan ora patek rame. Ada. Sejo selang cuek baru. Aduh adik ini juga abang yang rayu. Sejo selang cuek baru. Oh, sik. Penyesuaian iramane lek nyekel mic. Ini. Nah, gelo. Ngene lho Mas. Nah.
Ya yo. Sik Pak. Nah, aja nang irung ngono yo. Ben irungku nyepor. Sik Pak kakean kantrok mau kok kecer. Ora. Anu, bar panganan Mas. Panganan enak wi gurih. Lah. Ora rong dinget yo ora enak no. Mas, ya. Yuk. Sejo. Terang duwe karo. Aduh kali ini. Abang yang layu. Sejo. Terang duwe karo. Wes tenan iki. Wes. Mesti kasrup-kasrupan iki. Maksudnya duduk mandek lehmu nyanyi, mandek lehmu iki lobang. Mandek kok lakmu obaramu nyanyi ki ora. Madhep obah terus madhepe rono. Ngene. Masalah. Kowe ngarep kono, Dam. Kowe kono. Madhepe rono. Tanganmu iki lho, gini. Aja mancik geger ya. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah segitu hati tak mau. Jualan dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Bisa ke rumah Seju sarang cuek. aduh adek ini Pak, itu mas kopior loh Pak. Suaranya so oklok. Salah nek. Mas Percil. Aku lho pipit nggoyangke bokong iki kene aku iki berpikir. Ya Pak, pripun? Bayuh wong lanang digarap kono ora pedhot. Aku ampun sumpah Pak. Jajal pit. Goyangno karo tipung tok jajal. Sing munyer kae. Sik madhep rene bokonge ben roh. Bapak-bapak karo ibu-ibu jajal. Ngapunten. Ngapunten opo wis Jajal coba. mau sing mau lagi ngapunten. Pit. Bokongmu adep tok kono. Wes lho Pak. Lho kuwi bokonge sik kaya ngono iki. Niki bokong dhuwur niki. Bokong dhuwur. Kowe ngarep kamu ora sebutake ngarep karo mburi. Lah padha lho rumah saku. Kena beda. Apa penyangwange wong tuwa iki kok padha Nggih ngono. kacamata sesuk. Hah? Nggih kacamata. Jajal pit. Mbah Josari ben seneng pit. Lho pit. Ya. Josari. Bahaya. Lagu apa? Lagu ini apa? Mbah. Kono mang lho. Iya. Sama sing nyanyi. Oke. Tipung tok. Iya. Seju sarang cuek baru malu. Aduh adek ini mau ke abang yang rayu. Enak Mas. Enak Mas. Baluran ngomong. Wah, hujannya opo Aku nek Lemu bayangke. ini aja suwe-suwe Pak. Aku Umpama kuwatir bojo kaya ngawur. pipit lho nyambut gawe ngisakno kira cetuk ek subuh. Ora ngono, Pak. Tak duet, Pak, tak duet. Ah. Ya enggak apa-apa ya, Pak. Enggak. Ya gini. Ya. Oke. Lagunya Medion Ngawi enggak apa-apa ya, Ndek Cah. Enggak apa-apa. Medion Ngawi tak nyanyi karo Cah Ayu iki. Ora juga tapi saya nyantai aja teman-teman ya. Aja cahayu. Lah apa? Aku tersinggung. Iki biar rasa ayu kok iso tersinggung. Iki jane kocok kowe iki jane wong. Pit. Ora wong wedok iki dilem ayu Nek iki. disemantani Ayu mestinya patut untuk berbangga ternyata aku ini orangnya cantik. Lah terus? Mboten. Lah, kok- Sahmu bener e. Loh, Piye kok sampean kuwi langsing, Dik? Mas. Mas. Kalau wong wedok ben aja mati. Oh iya. Hati-hati. Sorry. Sampean niku langsing yang tertunda. Kowe ngelem apa ngejlok nih? Aku ki ya ngono lho, Pit. Mulane nek mau nyawang sing langsing nesu. Diet. Angger metu wis ngejak marung ngono jarene diet. Ya. Aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang bodimu sak gulumu.
diurusi dhewe-dhewe nembang karo awakmu kuwi lho. Lah sing nyanyi kono lho, Bos. Sing nyanyi kono. Awakmu. Apa kowe krasa Jarene batin saben hatiku rada aneh. Apa kowe batin Cinta kita akan abadi dan namamu akan selalu di hatiku. Ora iso. Jujur, jaremu ora apa-apa karo aku. Lah awakmu ora nonton jam to iki mau. Iki wis jam punjul iki berarti iki wayahe gratis. Lah milihmu dek mau kok. Dek mau wis setengah jam yang lalu iki dijole iki. Ora iso milihmu wis kadung kuwi mosok ijan. Nrimo ing kandung. Sayang kita akan selalu mesra ya sayang. Iya, Jangan seperti tetangga-tetangga kita. Iya. Itu sebenarnya istrinya itu menungsa apa sapi sih? Itu kalau tidak Sapi iya sih. sabar. Wah, kecapian ya, tahu kecapian. Kan aku ya lek angkat kemana gini. Ayo berani, ayo berani. Kenapa? Kita harus menciptakan kerukunan. Rukun. Demo aku diarani sapi. Tulung aku kondusif ya, coy. Amin. Rukun agawe santoso, Cerah agawe bubrah. Tulung aku kondusif karo liyane. itu bukan sapi sayang. Itu adalah badak. Loh, Nyeruduk dasi. Sabar. Lihatlah Salah suara. apa ya? Ayo, delokan kowe. Ayo. Lihatlah dapur rewanangannya mas. Iya, seperti Irungnya mekrok mas. sayang. Itu seperti kerbau. Ben, sing tak bales sing lanang. Enggak apa. Ya kan ya. Mari ini mak melontong. Iya. Bojoku ya sedina lontong lah 10. Makan kok lontong. Lontong itu apa sih? Lontong itu yang makanan yang di kampung-kampung itu loh sayang. Kalau kita kan beda. Aku kewi. Aku mayu. Kalau kita mau makan apa sayang? Spaghetti dong. Spaghetti yang paling banyak. Awet dhewe sedap ya, Nduk. Malah kok kayak makan spaghetti ning omah panganane gatok. Gatok. Iya, kok mbok. Rasamu gatok kok ora enak. Kita harus menciptakan Kerukunan. Ini mencari kesempatan kesempitan. Aku iki ngene iki ben gak nonton awakmu. Gatot dulu kenyil-kenyil. Makan kenyil-kenyil. Iya. Gatot lho bapak iki. Berarti Mas, kalau kena mas. Aja mak. ada bang ini. Sudah tak baca. Aja karo sampean tok. nembang sing apik. Ayo Mas, datang Mas. Pada malam hari ini sangat luar biasa Pak Minto. Lagu yang kita medley karena asli dari Provinsi Jawa Timur. Provinsi dari Jawa Timur. Dan ini permintaan saya yang dulu lah. Ya. Rai kok mujair. Susun dalu Pak De. Bayu sik nduk. Ripon. Ora, sik berdiri. Boten kumpul niki. Ora. Lagumu ki sesuk sing dawane 2 menit ora. Telu. Karepku sak lagu terus minta obong duka ngono lho. Lah kenapa kok? Ya nyapa. Rumangsamu apik lek dawane kaya ngene iki. Lah terus jalmu sing sithik. Aku lek dawa-dawa ora patek demen. Lah wis sampean. Hah? Dek, rumah saku iki lho. Nyapa? Sunane Bulurah. Menika pamujutane Pak Lurah nyuwun Mbak Probo, Bulurah nyuwun sinden wanita Rai Mujair. Ya aja ngono bos ki dandan ayu-ayu budal nang salon bareng karo aku. Sing ayu sapa omong? Lah niki kata putih-putih kali kula to Pak. Lah wong lambene kaya grameh ngono Lah kuwi. niki lho ngeten lho. Kula klarifikasine rumiyin nggih Cobi.
gak ngulune. Awak dhewe mang budal bareng nang salon bareng. Make upku ya koyo ngene berkonsep sebagai sinden Jawa. Lah sampeyan iku maksude apa raimu, he? Kleru sing nyekel. Lah kok iso? Lah kan rumah sakku tak padane karo alis sinden disulam alis, Pak. Lah tibae malah dibordir to, Pak. Tak kon nyulam iki malah dibordir. Iku perkara alis. Alis. Lah nek pipimu iku? Pipi tak tarik benang lho ben kenceng lho. Lah kak karo salon malah ditarik tambang to, Mas. Lah yo kok rapetin to, Mas. Lah terus mari alis pipi cangkemmu. Lambemu lho tak filter. Filler. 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 Iki kleru kan tak filter akuarium. Malah kesetrum cangkem. Ngeten iki lho make Ya, up iya. lho. Kok Nun sewu cangkeme kok kaya iwak luhan. Pangling kali kula to, Pak. Pangling lah wong lambemu jeber kaya ngono. Kula pun seret dereng, Pak. Lah wong kan pundi-pundi kan berjuang to Pak De, kula ya. kali niki ibaratnya niku wong kembar lho. Nah. Minangka teng wayang niku kan kula Sri Kandi Mustaka Weni. Mustaka Weni. Lah menik lek umpama teng cerita legendaris, kula kan Dayang Sumbi. Lah niki kan tumang. Iya lakon kok kowe. Ya tumangi kira. Tapi kan lakon sing apik. Lho Lah dhek sumbi kok karo tumang iki lho. lho kan nanti wong loro. Oh. Yo pancen aku keluargaku kiri kok. Ya kono ya Bos ya. Iya. Ini mau gandeng rentet ya kudune ku nandi setia, sehati sekawan ngono lho Mega. Dayang Sumbi karo Tumang. Tumang. Mungkin lho. Terus sijine meneh sing karo lutung sampean. Probo larang, Probo larang. Heeh. Iki Lutung. lutung. Lutung kasar. Lutung kasarung. Pas Pak De. Pas. Sarungnya apa, Nduk? Kayu sarungnya apa? Gajah duduk. Langsung ke sarung kok sarung. Ojo. Sakarep kok. Lah saiki sing dapuk-dapuk aku dhewe nyapu kok cerewet. Orang ngono ngini-ngini oleh ngomong no gajah tapi pecinta hewan yang sangat Masa? Ya ampun nuwun sewu lho Pak. Ya, Kula kan dolan ten Pandaan Taman Safari. Ya. Lah ten mriku wonten gajah Ora usah ngamuk. mbok critakne aku izin kok. Ya nek aku ki nyeritakno Critakno Nduk, cerita sing ngerti kan mung kancamu liyane urung paham. bahwa sama niku pecinta binatang yang sangat luar biasa loh. Gajah niku ngamuk. Serem lho kuwi. Kan mriku pengunjung kuwatah. Heeh. Saat liburan kan kuwatah Ya. mboten enten sing ngeleremno gajah. Jinakne ra iso. Jinakno gajah mboten wonten kecuali niki. Kula, Pak. Lho critakno kon. Gajah iki begitu ngamuk, Pak. Wah, wong-wong iki melayu kabeh. Iki sapa iki sing ngono iki? Akhire kula kayang, Pak. Sayang. Kula coplokan kathok kula kayang. Heeh. Darani mboke, Pak. Lah kan kaya ngeten lho, Pak. Heeh. Lah anake niku wae kan ngamuk akhire lurut niki diarani mbok. Kowe kayang gajah sing ngamuk terus lulut ki Kamu kok Sebabnya gajah. apa? Aku kan yo duwe telali to, Mas. Oh, yo cilik. Nggih ngeten niku istimewane lho, Pak De. Lah pancen iki wanita istimewa kok. Istimewane apa? Kapir. Yo cayu. Pripun? Sipok. Iki sowan teng desa Pagersari nggih. Ya. Pak. Alhamdulillah didongakne kabeh masyarakat iso seger waras. Amin. Paringi sehat. Amin. Sukses sak kabehane. Apa meneh iki niki yo nganano basar umekem. UMKM. Saiki macane umekem. Wacane yo UMKM. Atasane atasane. Sopi Mas. Kon pamit aku latasi niki. Ya. Sekedap mawon. Slendro, Bos. Meneng lambemu. Atur. Kowe ra mesti mawon. Nyapa macak wiraswara. iki ku yo ana pundutan lho. Oh, kenapa? Dari Mbah Man apa ki sekuat. Sana. Sekuat. Mbah Man geng ini squad request Cak Percil Belambangan Banyuwangi leluhur Karangrejo Celuring. Wah. Heeh, engko ben disuarake anak wedok Nggih. Probolini. Ayo kene. Samora. Ya apa, Bos? Karangrejo iki tonggoku. Apa? Meneng kok. Kene lho kowe. Tem. Kowe ning kene aja cecek-cecek iki. Iki pitanus. Sia. Kaya ngono aja, Bos. Ditanu sapa? Meneng kok. Nusantara. Eling kowe. Nusantara. Iya, Pak. Roh. Roh. Krungu aku ngomong ngene iki.
Karena apa bos Nusantara? Hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. Oke. Apa meneh Awake ditimbali Pak Darmo Gandul iki kan. Alah orane gandul. Pak Darmo. Pak Darmo tok to. Oke. Oke. Bisa lho. Yongko. Engko. Nusantara. Oke. Jane penyanyi kok cepet lawang kowe. Iki beda cekoke. Jare Nusantara. Tapi Lah ki lho melu Nusantara ki ikut to. Bar iki sampean. Oh, terus ya. aku dadi aja bareng-bareng. Ayo. Niki Sekar Gading. Menang lambemu. Sanes Cahya Nusantara. Oke. Oke. Ungke ungger. Oke, oke apa? Kuwi beda, Pak. Ya kok ongke ungker yo. Sanes mau ungkek melungker lho Pak De. Sing oke, sing oke mungkeri wae mulai diokek kuwe mlungker. Ngapur rek. Ojo kakek nodol, Pak. Oke, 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 oke. Ongke, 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 ongke. Wis ben. Mas, tangga nada itu dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah? Nadane iku naik apa turun? Tanggamu keduren. Lah nek aku nyampluk ora-ora iki. Lah jalukmu piye? Yo sing rendah. Oh, mudun ae, Mbak. Jambe. Jambe, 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 jambe. Jambe, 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 jambe. Iso Kak. Mudun. Lah kendeken kok iso nyontek suarane. Oke. Putar ke kiri. Lola manis putar lagi. Ceblok, Pak. Kowe iki lho nyapa? Ya, krik. Ping lagune ora kayak gini. Eh, Terus ora iso. aja gelem didokok pinggir pinggir kene. Lah karepmu njaluk Nyapa? nyapa? Pancen lho ngono lho. Lagune iki ngono kuwi. Yang ke kiri. Nusantara. Latihane ning omahe ora sampe ceblok ngono kuwi. Nusantara. Oke. Sekarang kanan kiri. Nona manis putar lagi. Wis suwe-suwe iki ayo pembunuhan karo sinden lho. Lah piye to? Mau mbok ceblokne ning isor saiki mbok pepet nang rono. Lah piye? Sing aman ning tengah. Sing aman, Pak. Oke. Oh, jaluk tengah. Sekarang tengah. Nona manis putar lagi. Nyapa? Dituruti lho iki. Pak. Yen ngapunten iki mboten saged dilanjut. Lah Lah nyapa? Ndokku bledos. Niki Nusantara lho. Sik bener Nusantara ning konsep iki mbok yo sing apik aja sia-sia karo kanca. Mboten kok sia-sia pancen koreografi kan Koreografi kita ngoten, Pak. Kanan kiri ngoten. Lah niki apa? Lah piyambak Mboten sampeyan. anu. Kowe golek slamet apa piye? Nek golek slamet Amara Yoga ae. Aman ya. Amara Yoga. Alah. Lah aku jeleput lho, Pak. Kumpul yoga rong dino. Lah Leput apa? piye to? Ora kok bergaring aku. Lah piye? Lah saking ayune kene iki Pak digilir ra. Yo, yo, kimplah-kimplah kaya di apa, Nduk? Udah gule no, Mas. Gule sing bosok. Ya, ya, ya. Semangat 45 no. Aminor Mas. Apa? Semangat 45 iso ora. Ono sono. Masalah Bagi Mas Vito. jare Iki lah tau manut to saiki. Aku pengen sing ngono lho, Mas. Ninden Madura lho, Mas. Sing ndi?
Pencak dor. Oh, dor-doret. Lah sinden kok gundul kuwi lho. Aja kuwi. Iki enak iki. Oh wae oh wae oh wae oh. Oh wae oh wae oh wae oh. Sedaya penonton tak dongakno keh rejeki. Amin. Akeh rejeki. Amin. Yuk, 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 yuk. Oh wae oh wae oh wae oh. Oh wae oh wae oh wae oh. Oh wae oh. Langsung aku ya, langsung aku ya. Enek klopo deng pinggir sumur. Bapak tanpa muka panjang umur. Panjang umur. Yuk. Landek. Wit kecipir ditandur ning pinggir sawah. Ya. Muga sing hadir tansah manggiya barokah. Amin. Tambah barokah. Sana. Nek klopo ditutuli pitik. Bapak Darmo kula nyuwun dhuwit. Langsung tak del. Keperan. Baru mangsaku. Kene. Mas Pak, Bapak nyanyi belambangan mau Pak. Sini, sini. Kamu ditane mau belambangan Pak. Wis, Pak. Dipasno ta Pak, dipasno ta Pak. Ya ampun. Niki tusuk kondene kok modelane. Ya anyar lah dek cepone aku ini tuku. Ya didelok dhisik api. Wapi tusuk kondemu. Sik kok dituku nang masalah gethuk. Ya Pak. Aduh, iki mau ceblok ning ndi? Ya. Kuwi iki kudune lek gelungan kuwi ceblok. Selamatkanlah. Lah Nek wis musuh wong kuwi rusak, Mas. Lah kok rusak. Lah winginane gedang lho sampai seminggu bosok ngadelke. Lho tapi lek kelihatan estetik lho itu. Estetik apa lho iki gethuk. Kasih lihat ke kamera itu lho. Coba tapi kolaborasi yang sangat apik loh iki. Perpaduan yang sangat bagus. Nah, apike enggak popo. Pandangan jauh seperti marmer gitu loh. Ning suwe-suwe lah yo ndasku dirubung semut, Mas. Apa tumon sinden semi apa sedino tuh garuk-garuk ndas ae. Koyo ngono Mar. Matane picek selenteme. Wong koyo ngono kok jare dari jauh marmer. Winginane anu lho Mas, dilboni anu kiwan lho. Koyo banteng. Kepik lho Mas. Ya Pak. Leboni jero to. Terus. Lah ngendok Mas, akhirnya panen to aku. Opo enek sampai panen. Selendro ya, Mbak? Iya, Surane lho belambangan lho, Mbak. Selendro. Wis. Pundutane blambangan diaturke. Membiak mayung paman. Suarane Gending belambangan. Dicepaki panitia jajan entok-entok. Ini karek bakar. Nyeram yai Nusantara Biayu wangi ku apa? Kulang kono wetan sekoro Lalang kita sangke alah liok Lihat loh. liku liya belah
Taman apa, Dik? Taman Taman Serinus Wangkara. Dikancani sinden Sekar Gadung siji Mbak Sulis Eva. Ya, kaya ngapa? Ayo kakak. Kakak. Tembangin apa, Pak? Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Langsung dados Mas Percaya. Sing dalu sing rawuh nang lapangan Panggersari ugi bapa sunah ingkang wonten ngepoh Tanggung Gunung. Sono Lampung Wilujeng dalu.
Nggih, menika pundutan sampun dipun aturaken tembangipun Gagrag Banyuwangen. Mas Percil, satu tembang iki pundutane segenap panitia mligine Bapak Kades uga Bapak Sekdes diaturke segenap kanca Kades sak Kecamatan Kalidawir uga kang kepareng rawuh. Kaya ngapa bablas ing tanah Pasundan. Jaipongan bajing loncat anak wedok Hani ben digandengi Mas Rentem utawa Mas Percil. Ya, kaya ngapa? Iramane rancak. Yo, cok. Bajing loncat dados. Kaya apa sabete garapen
Luar biasa. Nggih. Kangge ngaten to anu Mbak Limbuk Nggih. niki wau duet maut antaranipun Mas Lentem kalian Mbak Hani. Nek menurut penilaian panjenengan pripun anu Mbak Limbuk? Sae. Ayo. Ora nek Leres kata-kata nggih. iki. Menika teng desa menika niki kan kripik gedang godhong tila sithik edang waton Waton apa? Roto. rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang Mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu. Lagi. Bertemu siapa? Orang. Orang. Bener lho Pak iki wong kabeh lho Pak. Seneng motor ambimu. Iki kudu alon-alon karo dalan Alon-alon iki. Mas iki dalan Warung muda. mangsa. Tong kosong nyaring Bunyinya. bunyinya siapa? Orang. Iya. Ya, keripik gedang godhong telo, sithik edang waton roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Lah ngoten nggih Mas Dalang. Nggih. Mugi-mugi dadi dalang sing sukses, laris, ngumpuli bapakmu. Amin. Ngoten Mas Dalang nggih. Nggih. Gawe kupat janure tuwa menawi kathah lepat nyuwun Nyuwun pangapura. Ngoten Pak Dalang nggih. Nggih. di sepura nggih. Nggih. Kula tak wangsul nggih. Nggih. Sampun. Sampun. Mbak Limbuk, Sampun. becik ketitik. Allah ketara. Iya iso. Iso ya. Mbak Limbuk, Pinter Mas, rada pinter. jer basuki mawa Duit. Iya. Biyo kuwi padha karo duit nek cara kasare. bebek ya ora apa-apa bebek. Iya. Ana caraka Doto Salawala. padha jayanya monggo bothonga. Indonesia lan Jawa selalu jaya jaya saklamenya menawi kathah lepat nyuwun. Ngapura. Ya. Iso. Ngono ya, Bos. Nggih. Sukses selalu, Den. Amin. Wis saiki wis gak tau miso to? Mboten. Ya. Kuwi momonganmu biyen lho. Iki mau Warai miso. ngomong aku biyen nak cilik ratu kok apa ki tadi kok dolanan mesti miso biyen. Tapi saiki dadi bocah sing Wah, hebat dadi tenan, bocah Mas. sing luar biasa. Wis ngono ya, Le. Sesuk ketemu maneh kapan-kapan ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.